Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Loh, kok iso ngono ya? Tergantung. Saiki dumeh ana lintang yo lali karo denok tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo denok tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Iya ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Dalu. Malah saya ora. Saya penting salaman sithik wae. Lah iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tas. Oh, beda. Ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akio. Piye? Kasih sayang bubal kok. Wes mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis friend ya. konco banget. Konco Jadi nek banget. Terlalu konco di plek. Dikerepi lepek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis. Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Nek Ah. koncone kental kan ngene iki plek. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek kowe gak. Ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak? Ya beda hati piye ah mang menit kowe kok. Plek. Orang Dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih, Gading nggih. wonten Bilangrejo. Bilangrejo. Nggih. Nika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Manuk nggih sugih. Kandunge wis tumiya Amane wong sapa ora urung aku supaya agawe kelani masakan sita setiap kadang aku tanpa kalau lagi Aku supaya agawe kelani masakan sita semakin kadang aku tanpa kalau lagi Ya wis. Men dolang kasih ya anak ya yo, Pak. Rentak perjurit saka ngendi kae? Ya, wis. Alhamdulillah puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan ana ngendi iki, Pak? Sowan ana nglipar Pilangrejo. Iki mau ya entuk sertifikat. Iya, acarane iki apa? Acarane ya kuwi bersih desa. Bersih desa, bersih desa ya. Wah, iki prajurit bintang tamu jebul iki mau. Iya. Kae dhewe nggih ngaturake panuwun kang tanpa pamit dene sampun pitados kalian limbuk ingkang mijil saking Sedayu kalih kanca-kanca pawenang. Iya, slogane apa? Pawenang Hanjayeng Bawana. Iya.
Iki kanca-kancane iki nek kon bengok-bengok senenge ora jamak. Yo. Heeh. Ki bintang tamune bengi iki jane iki ya meng 3 jane. Jane iki meng 3. Nah, sing siji iki disepoti apa ora? Ketoke disepoti nganggo serampat no. Wis, iki wayahe do dolanan wong tuwa. Iso mandek ora, Teng? Iso mandek ora? Hah? Kene ya do wedi kene. Prandae pula do gleleng-gleleng. Rabu do antingan. Wis arep maeka wong tuwa. Kesempatan iki. Kesempatan apa nang kene iki? Rada dhuwur lho derajatku. Ora megur miyaga. Rada ki rapati ya. Hah? Rada isian. Lah iya nek sing dhuwur sampean. Aman? Aman. Asam lambung aman? Sip. Ah donga aku mau iki. Sing dalu Mas Gading. Sing dalu biasa. Suwe ra ketemu seneng aku. Wis kaya aku ki tak rasa-rasa anu ya. Pripun? Kaya Mbah Waluya. Lah kae ditutke Mbah Waluya wedok kae. Wah, Jan wis. Aku ya nek arep melu bintang tamu iki dandan sing apik. Heeh. Livenan. Apa? Livenan. Liver iki apa? Iki lho. Gincu. Oh, Listrik. iso nganggo cat tembok. Ya kurang ajar to kowe iki. Ora tau mosok wong kok dicat tembok. Wah. Bunga aku bingung e. Pripun? Dadi wis iki didadak karo panjenengane Pak Lurah. Nggih, terus? Lah mane kaya tok ngendikake mau lho Mas. Bintang tamu iki asline kondang-kondang Mbak Tatin, Elisa karo Mbak Lintang. Kok dadi aku tok anggap usul. Hah? Hah? Kok aku tuh anggap nelonyor-nelonyorke awakku dhewe ben iso diundang. Lah mbok menawa Ora ya. Gengsi ya, Mas. Aku gengsi ngono. gengsi to. Gengsi. Aku Harga diri yo. harga diri. Harga diri, harga mati. Heeh. Wis suatu saat iki Iki harga diri.
Ora niku ora harga diri. Dikai wae gelut. Wah, aku gelut-gelut ayo. Ojo. Ngono Mas. Iya. Mas Gading. Nggih. Ngene iki ya Mas asline ya. Pripun? Aku ki kepiye ya? Nek di bangkoke dadi bintang tamu. Iki rasane ki kurang pede, Mas. Beda nek aku saka miyaga terus tak unggahke ngono kae ra beban. Nek ngene iki Beban ya bayaran 7,5 juta ya aku iki, Mas. Percaya ora, Dul? Percaya ora? ora. Wah iya, ngapusi wae. Iki terus arep kon ngopo ngono ki aku bingung. Lah yo ngewangi aku tok, Om. Ya iya tak ewangi Wah, lho iki. kok. Lara apa-apa tak ewangi. Ki acara temu dini ki. Ten Bali Desa Pilangrejo Tipar. Ya. Acarane bersih dusun. Oh. Desa. Oh desa. Tulisannya desa. desa. Ngeyel Oh. kok kowe iki desa. Lah udu sing dusun. ngeyel sapa? Lah sampean kuwi iki desa udu dusun. Sing muni dusun sapa? Ah, iya. Ya wis ndedonga Nggih, muga-muga warga Pilangrejo sak kiwa tengene sakwise bahagian wayang iki muga-muga kabeh kepanggih karahayon kawilujengan. Amin. Pokoke kalis ing sambikala nggih Bapak-bapak Nggih. Ibu-ibu. Niki nyun sewu kula sakniki madeg dados bintang tamu. Kula miyaga nggih kula ayahi bintang tamu kula ayahi. Mayang nggih kula ayahi. Kula nek mayang apik. Apik ning kalah ketrima kalih Mas Gading. Dasare ya piyayine bagus Mas Gading gitu. Nggih. Gagah gede dhuwur nih. Karang kula jaman umur-umuran iki Mas Gading 19 20 ya ngentek-entek apa-apa. Ora kaya dirimu. Wis saiki arep ngaturke apa? Ngaturke Aja suwe-suwe lho iki aku mumet lho iki. lho ayo mumet bareng. Oh ya aja mumet bareng. Kowe nek mumet medhon le mayang. Terus kan genteni kono. Ama, oh bayare tok emplep kok. Oh, aku kan genteni rasudi. Padake. Wis begarake. Ya gawe arep anu ki sapa? Hah? Arep ngopo iki ngono lho. Lah arep wayangan ngene. Lah ya wayangan ki kon bal-balan ki penonton. Wah, mbahku di video call Mbah Walu ya. Heeh. Wis. Lah ya. Tekel oret. Bisa coba sehat ya, Mbah. Wis kok ning aku aja kon jola-joli lho ra iso aku. Ki ngedeke iki lho bintang tamu ki lho aja meng aku tok. Lah nggih. Semene iki sik-sik dhewe meng aku bayare. Nek karo nilai pamundutan Om. Heeh, pamundutan diwaca Mas iki disiarke secara live dan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi Dalam Seno wabarakatuh. Channel. Sugeng dalu, Nggih. Gading badhe nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi ingkang nembang Mbak Anting saking Pak Darso Klaten matur suwun nggih. Nah terus enten niki ayang-ayang sampun transfer 100.000. Yes. Saking Danar Mandiri Sleman. Nah, Niki enten melih. Mas titip sawer tuk wayangan ki Gading nanti malam nggih. Nggih. Nyuwun gending mujiwat. wah mujiwat. Ah, nggih. Dibawani niki. Sing bawani sapa? Iki lho yang nembang duet Mas Keswan and Mbak Lintang. Kowe ora cemburu. Hah? Aku saiki nekat lho aku. Kono nekat kae lho. Oh, Ditunggoni kok. Ora Arep apa-apa nekat. nek yahene ra krungu bojoku. Oh. Terus Pun lagi niku. nah iki ya didek. Wis siji meneh, Ding. Sugeng dalu Mas Gading mugi lancar pagelaranipun dumugi tancep kayon. Amin. Nyuwun tembang imbangana katresnanku. Dibawani aja turu sore kaki. Ingkang nembang Nduk Mega Prastiwi.
Matur Mbah nuwun saking kula Ibu Suharmi Depok Jawa Barat. Nggih. Kanca Waranggana komplit, Mas. Komplit Om komplit. Iki mau talune kok sik muni ming wong loro. Sing muni wong loro. Sing muni lha sik Jiro Lupatmo 6. Iki kon ngopo iki? Muni piye muni matrut po? Ora, lha sik kur mau lho. Oh, nggon kur mau. Ngono cek ramune kon mulih ya Mas ngopo kan. Sing pojok dhewe kae wis tuwa ya. Lah kae iki nggo jimat. Nggo jimat. Iki dienggo jimat. Oh. Kowe iki dienggo sajen. Ingkung ya. Ingkung. Wah, potel-potele engko. Iki Mbak Tatin, Mbak Elisa iki. Diaturi kon. Nggih, dijumenengake. Dijumenengake karo Mbak Lintang, arep sapa sik Mas? Nun, Arep sapa sik di antara bertiga iki sik cantik-cantik iki? yo bareng no Om. Bareng. Bareng. Heeh. Yo. Disepoti teng arep sepoti apa Teng, spoti teng. Loh, kok linggo? Lah yo gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ora kuat pokoknya Mas Kezani ngadeg sedikit Ora wis. apa-apa. Lah yo faktor U ya berarti. Arep lingguh ra apa-apa Faktor niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni BT-ne lempoh rasa. Wis tak ngadeg aku. Nah, Oh iya, wong ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuro netizen. Iki yo Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Kayak wis lali to Pak De. lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih alih Pak Naryo sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ya. Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Nage binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak. Piye? Nyerak. Warono sih Pak De. Aku marahi. Aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Iya, Salaman. Salaman sih. Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis, pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lintang sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyin. Nggih, alhamdulillah. Loh, beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lho, ngene. kalau karena aku mau lembut nih. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Ya, Mbak Tatin, ya Mbak Tatin. Arep apa? Sugeng dalu Mas Gading. Dengdalu. Yo. Kok iso ngono ya? Tergantung. Ya, saiki dumeh ana lintang njuk lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Yo ora, wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Ih, dalu. Malah saya ora. Sing penting salaman sik wae. Lah iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tas. Tas, ya. tas. Oh, beda. Ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akil. Piye? Kasih sayang gobal kok. Wes mak plek ngono. Plek
plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. kanca banget. Kanca dadi nek banget. Terlalu kanca dadi plek. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita kanca lah. Ah. Nek kancane kental kan ngene iki plek. Ora. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek kowe gak. ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak? Ya beda arti piye ah mang menit kowe kok. Plek. Ora aja. Dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih. Gading Nggih. wonten Pilangrejo. Pilangrejo. Nggih. Menika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Patok Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin semuanya Iya. rawuh alhamdulillah. Sedaya perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang semua. Masih Matur semangat nuwun, ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, dari Lis? IKPR. Apa? IKPR. IKPN sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilangrejo. Keluarga para Pinjang tanggal rejo. 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. justru kuwi kesempatan ya kuwi iki dadi watak tuku. Kuwi iki wis dadi watake. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok yo. Ora iso ya. Ora iso. Saiki ndongake dinggo Aku warga. wis. Kowe wis ta? Wis. Saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh ya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya oke, blublak, Ini ki dublak, yo. bludak, Bludak. tumplek blek oke penonton dari tahun ke Tumplek blek. tahun. Yo, tumplek blek Tumplek blek. Saplek yo. Tumpek. Tumpek. Tumplek tumpak blek. Tumpek. Tumpek blek. Masa Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Ya. Gade. Part 2 ya Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa iki. Nobar nganggo layar gede, layar tancep ya. Layar tancap. Angel kok. Kene tak larasi ke. Apane? Tutuke. iki yo Ya, bisa ora streaming Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai nuwun. dalang Favorit. Ya alhamdulillah. biasa nggih. Bintang tamu favorit rano ya. Bintang tamu Kisban, Dremes ya. ono. Bintang Bintang tamu. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping pira? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Ya, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau ngujiwat nggih. Nggih, enten Mas ujian. Jate. Iki tesih kathah iki lho. Oh, lagi diboco mawon. Ah nggih padahal Bocor. Diwoco, diboco. Masa penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki bludak bludak kok bludak kae. Ya. Kok sesuk iki sinau basa lis. Kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum- sah nek Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah katus lah nang jarum Elisa. Lah. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak.
berkah barokah, alhamdulillah. Kene siji aku. Wes lurah. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wes ngono kuwi aja jaluk bali timbel. Heh? Timbel. Alah engko ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek jaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambok dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. pawenang. Iki sing nglatih aku, Ini Tin. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhane kok Ngelatih nggon sarune iki lho. yo ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Sindennya Gading. juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wes bekas, support, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik loro kok dikenal kengko. Iya. Ya, Menika napa Iya. Mas Gading lagune? nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Om Mbah, Om wacana Om. Jan ngono salah dene Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik. Om. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Ah, ah. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman-eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Mbah. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa, Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek ra siramu Ini benek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Nah, niki lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, arek yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol. Nah ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Ya. Apa ini jangan mabukan ya. Ya. Mumet tak? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus. Salah nggih, Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. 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 Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Cinten? no nolawikan tioso. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene.
Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Andonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu. Garenge Satu meneh. langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua prahmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten. Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nala Wikan Tioso putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi riwen Mas? Ujiwat malu Mas. Sik. Pujiwat. Anu saja Mas. Oh nggih, pujiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinangkani Mas Kis. Wah, jan. Poin Tin. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih, nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho Tin 250 mbak aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Oke, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Lintang. monggo. Tak dadekke mantuku kok Lintang iki. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning sang semi hati Manas Mara Esem. Mbak Tatin. Ngapa? Ya sip suarane Lintang kalah to kowe Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi ya. Lah iso no. Piye wae tak kempit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngapa? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyerna kelong kerahlan lasu pira-pira lagi? Loro. Elisa genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke
kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu Eh? nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Ojo lali gregele. Siap. Madep rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Saudara Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati sip ta Sae boten Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. omonganmu kepenak nih kok rasaku deg-degan to Lis Apa sae? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? sae po sae Sae no. Terus bar kuwi monggo. bapak ibu guru Ya sae Elisa monggo piye? sae apa sae bapak ibu Monggo sae ndang mangkat ngono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap Den Bapake lho tiang sae tau. Ayo. Ya Mbak Lintang ya. Monggo. Duet karo Giswan. Ujiwati yen angga ketlati anjing-jin alisi sasaba wani lancir kuning yang sama Sinewang yen ngujiwat pamikir tan kuat kaya arep nikah yo sing ngendang wis kaya umur 80 tahun Ya ora. koteng engko ora mung wayangan melu aku teng nang Sapa? buri kelir Jenenge sak gonteng. koteng Koteng. Oteng. Saya tahu kerungu koteng. Ngomong kono sesi perkenalane. perkenalan nang buri kelir lho ya tak kekrek Sio-sio. Areng apa kae? ora masih kae iki sik laden nyampluk gong Oh, tak kira kok andang gong. masih iki nyampluk gong Tak kira Lopez pakai Z. ora masih ora sengaja Mong tansah tak lalekke
ling. Mengke tibake Jayawana ya, teman-teman Pawenang. Wah, jos. Jayawana, ayo notasine dibuka. Kesan pampuntonku upamane sekar ojo ngasih layu aduh Kang Mas Musti Jayawana, ayo. Coba Mas Gandeng. Jayawana. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jayawana nanana. Salah, aku tuh digeruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswani ya. Jayawana poyang payungan rasake. Jayawana kaya gumleyang ragaku Wis. Wah, setunggal monggo setunggal dipun pinangani Mas Gading. Nggih, ampun dipun. Mas Gading niki Nggih. mumpun suasana sampun anget nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunaryo sakit minggah Nggih, nggih. Jelas niku. Monggo. Monggo ayo srepeke pelok barang. Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario. Tutuk, tutuk, tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia.